tata trap silanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe prana yen ngandika magawe prana Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat Yayi nadyan dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawan negaring Amarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu ing Amarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jeng andika lenggah Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha rarja sapraptanira Panakawan Petruk kanthong bolong nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing lodoni dumawing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumung kemeng bekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma iya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayan ing kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho li omongan iki neng negara utawa neng kraton aku iki wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur Panakawan Bagong padha arja sapraptanira Panakawan tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang abdipun Bagong ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nundi kula pundika jimat paripin dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe Petruk kanthong bolong padha rarja sapraptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih ya Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe biasane kowe karo sinuwun Mandura iki gelut sik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah iya Petruk nun slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa Bagong padha rarja sapraptamu
Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Ya, tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Oh ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing ngalembana karo kowe. Nadyanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis to nek ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Ora diajeni ya. Malah. Aku ki nek diajeni malah kisruh pikirku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ponokawan Petro Padhararja sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Ponokawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenenganing ingsun Ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candranya bapak nika kaya wong masuk angin. Ning mboten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Begogok enten ngajeng omah mboten kurun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pedak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Ponokawan, nggih. Lah kahanan ingkang konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhek isih cilik dikula mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo wis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan kuwi apa? Manusiane krisis. Iya.
Piye ya jelaske, Gong? Kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku diniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa arep tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa arep tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyong punden kula Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gurun aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, hawa. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Rasa dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wel. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu.
yen Jodipati Madukara isih kurang mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa kanggo kecukupaning bapakmu Petruk. Alhamdulillah Gong poin Gong lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusuh kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teriak solasasasi terus. Nek samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Ponokawan Petruk. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih kepareng lenggah oning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petruk. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinten Prabu Ndarawati. Sebabe Sinten Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petruk, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhake pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Wah ya aja iki ning raton. Nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petruk kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa ki nuwun sewu. Isa lho ngapusi.
Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ke Taman Pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Weh, lha iki piye ta iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing gede kewajiban memayu-ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ke Taman Pegebluk niku menimbulkan sawijining persasamenge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ke Taman Pegebluk?
Angka 2 sing perlu dipun garis ngandhapi nggih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndarawati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njurpe kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebacut digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis Kurawa krungu Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Yan putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni moyo Wisnu Pratendo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora pangling kae Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta. Wis rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane, Tru. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggere tekan kene rembugan sing apik-apik dijak rembugan apa boleh buat. Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat truk. Ya manut karo kowe kok. Heeh. Keparanggul mungguh ngayuda kewapak bawat nyobentar kepapak nyomungguh ngalogo Ndara Antasena iya Petruk iya Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura, didhawuhi dening Prapak Di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon mbondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh. Mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe,
Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antaja ben gelem ngrangket carake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep rada gentro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane, Truk. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon Bapak merga Bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan menika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol. Odol cengkulmu mlacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Iya. Aniku dadi dukaning Prabu Baladewa. Wanul malih jalanan bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong wis pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan ki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Alae kok diwaku-waku ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ki ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Lah kae kakangmu kae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya, Tru? Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petruk. Carane? Aku manjing ning awake Petruk.
Weh, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge gleleng kok ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nah mbiyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petruk. Ngono Petruk Kakang gak tekan kene, Petruk arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petruk. Ben Petruk sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Pun Den, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Walah terus mbok yo. Aku ya terus. Lah, Durantasena karepe ning nggon aku kok. Kok aku terus. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon to, Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petruk. Truk nun ngambet ambekan. Petruk sing ngambet ambekan udu kowe. Walah, Danu. Kowe banci ndek banci ladan. Oh arto irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petruk. Ngambet ambekan terus nggih. Titi prani manganak anong kari jotho. Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Durantasena iki ayampuh, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon. Tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dem gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Modaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya go goreng ya entek. Ya unek-unekke Durantasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Hop. Halo. Ding. Ah, pujak-pujake jegluk sapi tang ndasmu. Wih, ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Kilo gong. Wah, jan waduh. Wah, siple liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dengkulmu ora. Oh, medun, iya. Oh, apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere Durantasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge banci ndek banci ladan. Petruk. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Oh, kok juru mujek-mujek elek. Elek kok elak. Mujak-mujak elek. Pripun, Den? Petruk, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota tiang Gadut kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta maneher saktine ing ujaran wang
Oh, Ndara Gatotkaca. Iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka. Petro. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani harus Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa kowe ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Puh Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakatan rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru mergo sampeyan nuruti karo kekarepan Isuh Prabu Pandura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedhik sampeyan. Wani karo Gatotkaca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndas. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Blegegekugek sadulita. Mel anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing pakarti nala gareng padha kanthi harja sapraptamu ana ing ngarsaning wong tuwa tole nggih tansah pinangan kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Punala Gareng Rama kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep pada paduka Rama Badranaya sembahan kula tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama sembahan kula Petruk kowe padha harja Petruk tansah pinaning kawidadan sowan kula Pak kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk iya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana ya Petruk kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan paring misiripun Bapak mewahana kabagyaning gesang kula iya prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi Pak anak ragil bocah bagus dhewe Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak tole anakku Bagong tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk nggih Bapak iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestuning bapak tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemelaratan menika Bapak iya tole prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning bapak sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel ndatosaken kejut raos sing manah kula nalika kula tampi Kintaka Wara. Kintaka menika layang, Wara menika pengumuman. Bilih bapak nimbali dhateng sowanipun ingkang putra Punala Gareng sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh 9 dalu. Monggo adat saben Panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Ewadene
dinten sak mangke sonten-sonten bapak sampun imbali ingkang putra ndadosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra Punala Garing. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dari bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Punala Garing kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabda atama paduka bapak kepareng ambabarana ingkang sejati. Allah ta nggih. Anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali. Nun nggih, Pak. Kumesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa kepareng hamba barana ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalipun bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe njajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua. Tirta Wayu sepindhu. Kepareng bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadong kawelasan dhateng bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga nilingaken karna bapak kula atring ngendika ingkang langkung terwelu terwaca supados wijang anggen kula nampi menahipun bapak saged nyolok mripatipun bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun bapak angudari angujuli angel letro mbok wis omong biasa apa Pak maksude bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe bapak ora kaya kraton kok pripun Pak keparang cumadong dawuh rada do maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati tumraping aku wigati tumraping Karang Kadempel gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Petruk Nala Garing Bagong apa sing bakal ndak kandhakake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan kabeh ora bakal bisa lumaku tole Hendra ingkang Puspitorum Tasiring Nala Garing Petruk apa dene kowe Bagong ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta monggo kowe ngerti arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparu gethok tularing para warga padukuhan sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso ning aku kuwi dewa perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa ora ya ora piye-piye merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman aku kuwi gandrung karo karukunan mula nadyan abot pakaran iki kudu ndak lakoni ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh
minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumanding kelawan Panakawan, tansah tak awat-awati laku jandraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip ning alas, wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta. Merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Darma Kusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan. Negara Ngamarta undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung, pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata Toraharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semono Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semono atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem, ingkang bisa gawe rukun, tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo adat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan, kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe. Sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele ingkang mestine iso dirembug sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral, ilang rasa kamanungsan, sing dienggo uga malas, tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ringkih bakal didak-idak. Mula kono kene regejegan, kono kene padha padudon, kono kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kenthang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuarani sing ora nyata wekasan ambabi uta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing sak nggon-nggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sangertiku Ngamarta kok kaya ming sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusaning adil
mangrurah satru murka sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Lah, moho kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak. Gesangipun Bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur, ming Panakawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggali, mengko ndak malah ngripotke karo anak-anak. Ora urung Bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane Bapak. Nek omonge dipikir mar. Bapak Rumar. Ngene Pak, kowe iki arep bangun kayane nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti aku takon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan awe cilaka. Awe cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Lho, Bagong barang wis sambat kaya ngoten kok. Usik to. Nek wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tincebung sak penake dhewe. Sing tak arepke mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salokaning tembung. Mula gareng Petruk Bagong sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan ki ora ana rasa memungsuhan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal ceparasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Kuwi kayangan. Mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane ning kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke kaya sing tak kandhake, bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan. Ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang-plenggung ora dong. Kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki. Ning kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, dorono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Kuwi sing lagi kelakon ning kene. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula to mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi. Mesu Bapak.
Bagong iki apa omongane ora? Rondonge kok senengane do nyarupu wis. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan, bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marahi omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong trio. Iki ngapa melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu merga pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu iki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta iki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago ngomong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sadhe griya kula kangge kabatanipun Bapak kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak kula sadene wonten Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe bojo kula. Mulai dian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Hak dole wae. Nang ndi-ndi dadak nuntun. Arep adu dadak gojoke wedang. Yen ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sadhe Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Mun aku sing tok bagiane Truk, ha wis tok dolongno kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun anu mawon tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya, Tru. Ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae. Ya rak ming dipepe. Ha konangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 ro 3 ke endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak balen tekan kelas 3. Go ngopo?
SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Ngono Gareng Petro Bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Ken mau kaya wis omong terus. Ha iya. Ana syarat-syaratane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugara apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karangkadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta wi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngambil Nenggara. Kepiye? Glanjang Nenggara. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng, Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura, ora iso aku Ndarawati kok. Terus jalan terus, Mah. Aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nang. Bagong, anggepmu apa bapakmu nyilih Nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung Panakawan kok nyilih Nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang Nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men lho titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbok ningsih kok titipke panti asuhan ora? Ha ya mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Nek wis sago dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Ndara Gareng Petro, apa dene kowe Bagong? Putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta Petra ngopo kowe ngadangi lekku mlaku truk Gong kowe tak takoni kowe jujur jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah heeh kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna ya to heeh Gong piye akeh guru akeh pendhita sing apik sing ampuh ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu sing kapitunan ora ming kowe ning aku Gareng karo Bapak Semar melu ngrasake mula janjane aku diutus karo bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karakadempel aja meguru karo Begawan Durna Truk apa aku ndek niat bangun desa monggo sawise aku sowan ning Sukalima Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa yen aku kudu golek kayu Kastuba Mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu Kastuba Mulya kuwi tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok arep munggah Gunung Candrageni?
pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu Kastuba Mulya. Gong. Ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Tru, mbok ora sok ndisi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kelingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggra ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Yo tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung, aku ora ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung, ora sah. Rasa nyemplung goleki saka dhuwur, munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki, Gong. Ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petruk. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan, Le. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning emoh tae wangi Tru. Gong. Gong. Katon Bagong mlayu-mlayu. Nasak Karang Pradisan Kurawa nggone laku dedemitan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih, Paman. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati, ngendikaning Kakang Penemban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepasana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib munjuk atur ngersanipun anak Prabu Duryudana. Lho nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggih. Aja ketok, Le, ndak ketara. Ndak ketara. Kaya kilat kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartamarma. Mawi daya kemanden mila pelajari datan kasat netra. Kilura Bagong datan Prayitna. Kenging dadane nalika semanten Konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge.
Kagiat Lurah Petruk kantong bolong nurupi kawontenanipun ing Rayi Lurah Bagong. Katokmu mlotrok ora krasa. Wong kontal kok bokonge telos-telos. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesonjo boyo. Ya situ kang kutu kering. Gunung Candrageni ini pundi? Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kowe papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang ndok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektore kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nune nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun yen sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darasata maula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Aneng perang Bratayuda Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mrembandurna niku lahir ndedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Depate, mangke riyen. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane. Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to Di, pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar.
Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati dipati. Lah dalah. Bola-bali nek Ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang weh Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembaduna. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Kanjeng Rama mesinipun paduka mboten gadhahi tumindahing kados mekaten menika. Oh, utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, mongko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Ngersa Tama. Bri ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Lho nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyu dijanggan ke padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Lho nggih, ngestaken dawuh Bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh Nger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Perumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon gawe setengah saking Mandura tindak nyosri Narata lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga